Nunggu kata-kata dereng siap ya ingkang motor wingking pun sasi lelagon rumiyin kalian kata-kata sekarang turonggo jati ibu-ibu ampun wangsul riyin niki udiane dereng medal ya pokoknya ditenggo sih ngantos biter jadi ayo Dik Rahma. Ayo Mas, rotok bindeng-bindeng ya Mas. Ora apa-apa Dek. Sekarang yo laris. Karo amin. Iki laris lho Mas. Oh laris aku wingi yo payu berpayu Dek. Oh ya payu apa Mas? Mundurke bis yang parkiran. Aku ya payu Mas. Yanto. Yanto yo panggilan Yanto. Toh Yanto mana Yanto? Ayo Yanto. Bu, niki joget-joget riyen angsal ya, Bu. Joget-jogetan senyawer nggih angsal banget. Nggih Pak Bu, monggo. Jenderek joget riyen Pak Bu. Napa mboten mesake ning ngasih gering kaya ngeten iki. Aku sekarang ya wis rada sewopen. Niki Bapak Ibu, niki pengine kula nyanyi napa dadi? Dadi. Oh terbanyak loh kayak dadi Gleng. Napa jadi lagi bubar? Oh nggih monggo. Oh lah nggih. Wajar nyanyi Bu niki tetep iki niku dijog nyanyi. Mosok kan dadi. Ra apa-apa sithik. Lah wingi aku dadi diundung tanggaku kok, Dik. Tangkep piye? Lah wis dadi to awak kok kae gek diundung. Oh, ulang kewet. Monggo. Seger Ronggot Jati Sedilannya Indonesia HR Jaya Audio Profesional Sound System ada di Rara Rahmat Cantika Matur suwun. Monggo Bapak Ibu, adik-adik, mas-mas, mbak-mbak. Siapa orang hati manising hati setiaku
Terima kasih. Bapak Ibu nggih, mohon niku sering kula biasa betone sinden. Nek gandeng mohon niku telas. Ya kula niku delalah apa? Nggih niki wonten sawah niku delalah kok enten anu gandeng kula beto ngoten mawon. Kan kula ki mau kemonan teng pinggir sawah mriku, Bu. Kan sik berangkat ngoten niku kulino anu pari niki lho, Bu. Kulino ngoten iki dadi ngasih ngesot-ngesot. Yo, ngono iki golek sego saplokan lek direwangi isih kok ayo. Jadul. Niki pripun kadang-kadang wingking? Oh dereng. Oh dereng marang delok kula sengsara ya tak ini. Oh, tak urung marang lho dek sengsara. Awal 50 kok gur ngono. Oh wingi jarine genepi 100 kok. Kurang Mas, kurang genep 50 wong lagi 10.000. Wingi tengah 100. 900 kok. 100. Kepotong utangku wingi 1 yuta. Lah aku ki malah bayar kowe lho malah. Iki tombok. Ya ya, niki napa melih? Aku manut ta ya. Bapak Ibu ngersake napa? Ngersake kula. Ngersake kula. Iki apa wae? Iki kan nggo ngapa kowe? Anu asa-asa sakit. Nggih. Saged Ibu Wulan. Nggih, monggo Ibu Wulan. Nggih, Ibu Wah, Wulan. Bu Wulan kersa sing dadi. Ayo. Ah, Bu Wulan ana dadi ayo. Oh, ora joget. Ayo Bu Wulan. Ora joget. Bu Wulan nyanyi ora joget. Ora padi. Oh, Anu ya rada ijo. Karena iki mripatku ya mak plereng penining. Permemeng. Moe rekane arek ngantuk lho aku main kene iki wisan. Prasito, sanggir karo Bu Wulan ngene iki ya Allah. Enggak kula bidang Bu ya, kula junjung. Monggo Bu. Kula panggung. Kula junjung. Aku ayo Dik, mesti ngerti ra? Piye, Ayo Mas? Dik iki nyusahke wong. Lah ngapa? Di situ kan syuting gitu, wah di ini kan Rona digotong. Iya, siapa? Ayo ini gotong ringe, ayo pindah. Lah karang kowe iki ora gak tukang syuting, Glen. Kesel, yo pengen ngrasake kesel. Mas aja manut-manus Mas karo iki. Iya. Nek nganti ra didumbe yo bangetan. Santai. Sing tenan. Rokoknya apa ya? Dengan rokoknya. Napa Bu niki? Bisa saya yo. Satu lagu sak sae, so. Boleh Bu.
Blek blek. Sebenarnya berbulan sama, ayo. Oh, ayo Bu. Lah iki aku gerak entuk loro Ibu. Oke, no. Oh, ya nggih. Sabda Mana sebagian ini bulat. Putut. Putut joget gini. Oh alah. Kok kowe saiki selingkuh Hegit? Sarapane padha piye iki? Kita saiki pilih foto karo kowe ya kita, ora pilih foto karo aku. Ayo Adi. Mirip kok. Nah, dereng siap nggih iki nggih. Berarti tetep dereng lilo nek. Apa Dek sing iso Dek? Anu, enten debok mboten mriki. Tak gantine debok kok kowe. Wah, dereng sawit-sawit. Oh, mirip nganune asline mintane ndek dhuwure niku mau Buransan. Nggih, nek ayune Mas Yudi. Aja. Siap dereng iki. Izin. Bapak Ibu, sebetulnya pamirsa Sekar Turunggo Jati. Paguyuban Seni Tari Kupang, kami cilik saking Desa Karangasem, Kecamatan Cawas Kabupaten Klaten, sak ngandhapipun pangayomanipun Ki Lurah Surono.
Kepala Desa Karangasem siang kaliyan menika sowan saos panglipur wonten asa panjenengan harus wonten ing Kumpul Naga wonten ing papan iki wonten ing Desa Karanglor Manyaran Wonogiri. Sawetawis kula sampun keparing aturaken lelagon lan beksan inggih Serikan manunggal singkang di Mataram sampun paripurna. Ingkang salajengipun saking para kadang Sekar Turangga Jati kepareng badhe ngajengaken beksan kang angka 3 nggih beksan kanom mbok pilih para kenging sampun driji sumangga para panjenengan para wira prabangga enggal mapan wonten papanipun sowan-sowan jaran menika saking para kedang ingkang sampun driji ngaturaken panglipur nggih beksan kanom sampun sawega ing diri. Kan menika nggih atur para pamirsa sedherek dhewe Kabupaten Jawi kasuwun sekesar ya nggih para pedonggara menika tasih mengko kadang singgal ing dereng rampet. Pun para kadang ingin kepareng badhe ngaturaken beksan kanong pilih Bapak Ibu lan para kadang sawetawis sehingga dirasakan nggih jajaran ingkang sampun kasediaken wonten sakanthengipun kami ngandhap wonten ing papan Umbul Naga mriki sumanggaken sareng menika kadang ingkang badhe ngayagati sinambi menggo sanesipun dening cekap kula suwun sekesar nggih lan jajan ingkang sampun kasediaken wonten sangandhap utawi karengipun papan kangge mirsani munggah kuripun beksan utawi paguyuban seni kreasi tari kepang ingkang wijil saking Desa Karangasem Kecamatan Cawas Kabupaten Klaten. Pamirsa, katur para pamirsa sedaya ingkang kala wau sampun mundhut tiket. Menika bilih undianipun dereng wonten ingkang manggihaken lan manggi kuponipun dan kala wau undian ingkang sepisan menika dipun bakalaken ana ingkang kagungan nomor sampun dipun aturaken dereng saged rawuh tawis sowan mriki kalian menggo undian ingkang badhe katuraken mangke. Monggo para kanca pilih sinambi nerantu bersangipun para kadang ingkang sampun driji kangge selingan menapa badhe pun lajengaken ngaturaken lelagon malih. Dah kirim dah.
Suara negumoro sanyo lembut ngarso estu podo rawuh sanyoto sajuru yayai karyo karyo pakarya ing praja kuranggut sengkot cancut kali wanda manunggal setya damyak ing masrik swarane gumuro